Ora sah Kita sinden dari Ponorogo. ben met. Iki kakek guyu. Kok iso kakean guyu piye? Guyu ki mesti ya sithik wae kok. Yo. Oh nek untune garing. Yo guyune sithik ae. Sithik. Yo. Kowe meneng. Para penonton. Kayak tahu krungu. Terus. Nek kaya nggenmu ya, Met. Akan kita sambut. Sinden dari Ponorogo. Dari Kedawan. Yo aku nak ngoten kesikian to, mate sedengan. Lah, aku isin karo Pak Iwantoro. Isin nyapa? Sedengan. Sedengan. Nah, sedengan piye dra ya. Wes kowe. Alah yo mau ngono ae. Ayo to, disepoti. Sepati cawak, yo. Selamat malam. Matur sembah nuwun sampun ditimbali teng mriki. Wah, balu sing ngoten. Kalih pelawak-pelawak gendeng. Ora ngono. Ya ape ngono. Dalu niki menghibur masyarakat Kabupaten Nganjuk. Nuwun sewu kok jenengan malah sing Kok malah mungkur, jenengan kok malah sing malah. Kira-kira ya badhek aku to, Mas. Malah badhe kono malah. Abahmu kaya ula sawa. Panen ntar tak badhetno nggo jagani nak ngene-ngene iki lho, Mas. Oh, Wis dilokne sinden tuwek. Nah, diemo kaya sapi. Sampeyan iki provokator lho, Mas. Astagfirullah. Sinden Kuwi cara kaya ngono kuwi termasuk pelecehan. Carane poroko tak wewek cangkeme. Nggih. Cara kula pun tak suwek cangkeme laporne polisi tembak mati. Bener. Nggih. Sarena niki sing dilokne wong waras dadi nggih sabar. Sabar. Mboten napa-napa sing ngelokne rupane kok lutung. Aku nyawang piai sing lungguh-lungguh wedok ayu-ayu putih-putih sing ana ganteng-ganteng. Lah sampeyan rang masih sing tuwek-tuwek kok. Pelawak raine kok kaya oli. Nah. Olia tapi kan merek. Opo ae. Selamat malam Mbak Lucy Brahma. Wilujeng dalu tolek bagus minal aidin wa faidin, mohon maaf lahir dan batin. Nyuwun pangapunten sedaya kalepatan. Nggih. Ingkang dipun sengaja kalian boten. Inggih. Sagedipun sabar wonten dinten riyaya menika. Inggih. Kula ugi selama serawung kalian Mbak Lucy Brahman. Menawi wonten tembung sak kecap tindak sak pecak, kula nyuwun lumunturing sih samudra pangaksami linebura ing dinten fitri. Dewek sami-sami Mas. Tane. Kaget tenan aku. Lah kene pas ndelok cetakan majan ya. weh ngenyekmu mbok terusno. Dulu ngowen apa gak empuk. Mbak Lucy. Kula wonten dawuh. Jenengan sampun minal aidinan kalih kula sakniki kalih Pak Yon sini Pak Yon. Kalih Mbak Lucy. Nggih no, Mbak Nggih, Lucy. nyuwun pangapunten. Rene Oh, nggih, gitu. nyuwun pangapunten. Nggih. Juang mboten panggih. Mugi-mugi tambah sehat nggih Mbak Lucy. Nggih alhamdulillah semanten ugi doa terbaik dumateng panjenengan lan sak keluarga nyuwun pangapunten sedaya kalepatan nggih. Nggih, amin. Nggih saged disabur dening dinten riyaya menika. Nggih. Niki kene. Wah, gitu. Ya urut ngono kuwi. Ndang njaluk ngapura. Sing Tangane kok apik nangkap to. bulut. Maaf, Mbak. Maaf. Apa ya kaya ngono kuwi? Guyon, Mbak. Kowe iki tenaga pendidik sing apik, menehi contoh karo murid-muridmu ki sing becik. Guru niku jar wedhose digugulan ditiru. Guru kuwi digugulan dituru. Ditiru. Ditiru. Di ngono ku malah maksudku. Nggih maksude lho niku turu terus ning sekolahan, ngoten lho. Guru ki digugulan ditiru. Bisa dadi pedoman murid-muridmu bisa dicontoh kanthi becik. Krungu kupingmu. Kelakuane, tumindake,